Kebareng risang pinanten saripit sampun paripurna anggenipun angati busana. Saestu panjenenganipun Dyah Ayu Tri Maulida kebareng kadherekaken panjenenganipun Bapak Bunjamin Telasanipun Murti Inem. Kadherekaken Ibu Juru Sumbaga marak sowan lenggah wonten ing sasana palenggahan. Kepareng samangke minangka hormat. Anggenipun sonipun risang pinanganten putri lenggah wonten ing palenggahan kinurmatan Langgam Sri Narendra. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kawijiyan. Pinaringan rahayu welasane Gusti Kang Maha Agung ingkang maha welas lan asih. Adicara panggih adat ingkang badhe katresnaken panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga Isna Al-Fisala. Saestu nyuwunaken risang pinanganten putri Dyah Ayu Tri Maulida pinuju wonten ing palenggahan sasana rinengga ingkang saestu kebak ing barokah. Tutpuri wonten ing sakwingkingipun Dyah Ayu Tri Maulida andherekaken swanipun risang pinanganten putri ing samangke sasampun lenggah anengga rawuhipun pinanganten kakung Bagus Dedi Dores Atmojo Jalu panjenengan Bapak Bustami ingkang lenggah wonten ing Musi Rawas Utara Jatimulya Nipun Sumatera Selatan. Kapurwakani Baraya Ageng keluarga panjenengan Bapak Bustami angesta tondo tresna tali asih ingkang saestu kaasta kenya utawi ibu-ibu telasan keluarga ageng panjenenganipun keluarga Bapak Bustami nulya komlawe astanira temanten kakung lan putri binangan gantal kang winastan gundang tutur lan gundang kasih nyawiji dadi siji mratandhakaken ing samangke risang pinanganten sarimbit tinalining wonten ing raos ingkang suci paripurna risang pinanganten sarimbit sarwi ambalang gantang kawistara kanang antiga tinapak pecahing antiga kang awarni pethak lan kuning nyawiji dadi siji mratandhakaken bilih temanten kakung badhe nuwuhaken winih utawi wiji putra utawi putri ingkang soleh lan solehah pratandha nglajengaken sejarah pun Bapak Bunjamin angasta sindur jumeneng sakwingipun risang pinanten kekalih repepeh tindak ira risang pinanten sarimbit tujuh wonten ing sasana
rinengga. Tumuju wonten sangajengipun sasana rinengga. Alon panjenenganipun Bapa Punjawin anganti ingkang putra. Ing samangke ugi angadani adicara upacara ingkang sampun kepareng dipun prasaken Ibu Juru Sumbaka. Pinangka hormat wontenipun adicara bobot timpang kinurmatan gending laras moyo temanten sekalian sampun kalambah panggih kapareng ugi ngadani adicara tampa kaya kacar kucuk kacariyos dupu wis angancik ing titi laksana panganten kakung Gya jumeneng ngasta tilam lampus isi wos kapurata Jawa kentos Palawija Sekar Pancawarna miwah arta receh kasuntak ing pangkon ingkang garwa katadahan katampi mawi sindur ingkang warni rekta nenggih risang pinanganten kakung paring tampa kaya mring Nyai Ambar sejati nenggih risang pinanganten putri guna tampa kaya pralambang tanggel jawabing priya minangka tetunggaling keluarga darbe tanggel jawab anyakapi sandang boga ing keluarga mugi risang pinanganten ing tembe kacepakan sandang boga syukur bagi pinaringan kasugihan lamun pinaringan kasugihan saged lumebeh mring para kadang sentana tangga tepale kawuryan risang pinanganten putri nampi tampa kaya datan wonten ingkang marepel patandus dados wanodya ingkang gemi nastiti surti tur ngati-ati asiling tampa kaya laju katitewaken mring wanodya kang pinitados rumeksa kawidadaning tampa kaya nuninggih ingkang ibu paripurna nitipaken tampa kaya pinanganten sarimbit wangsul ing sasana sakawit nenggih sasana rinengga. Sang Hyang Para Lenggah ingkang sinuba ing pakurmatan kepareng angadani dahar kembul kinurmatan gending Sri Narendra dahar ya wis ngarani nedha kembul ya wis angarani sesarengan pralambang sageta tumangkep manggih sing katresnanipun temanten kakung lan putri jumbuh ingkang ginayu sayek saeka karti sembada ingkang senedya rengganing basa angantem sinebat manunggaling karsa marganing mulya paripurna dahar kembul Sri Pinanganten sarimbit angunjuk toya wening dadi pratandha kalamun risang pinanganten badhe anecep maduning asmara janma manunggalaken ing rasa satemah mijilaken kama warna seta saking pengkaling bapa ing tembe saged ambabar putra kang minangka rengganing bale wisma ngunjuk toya wening ugi dados pratandha kalamun sedaya tumindak miwah munamuni badhe kapenggalih kanthi weninging nala kados unen-unen ajining diri gumantung ana ing lati ajining raga gumantung ana ing busana lan ajining awak gumantung
saka tumindak. Paripurna risang pinanganten saripit angunjuk toya wening. Anglajengaken sowan wonten karsanipun Rama dalasan ibu. Lapasing canila dalasing lolosing duwung mratandhakaken ing samangke badhe marak sowan sumengkem nyuwun idi palilah donga lan pangestu katur dumateng ingkang Rama. Nunjuk panjenenganipun Bapak Bunyamin dalasan Ibu Murti Nemlir Gumanti. Nduk anakku, ngger anakku. Sungkem pangabektesmu tak tampa idi palilahku. Pangestuku ya tampanono kiya keparang angalaksan. Urip gesang muga tansah pinaringan rahayu rahayu hayu ingkang tansah pinanggih. Lir Gumanti risang pinanganten sarimbit anggenipun ngaturaken sungkem pangabektos. Sumarak wonten ngarsane pengen bapa tuwin ibu. Tumuli sumengkem lan ngabekti nyuwun idi pangestu anggenipun palakrama mugi tansah manggi bagya mulya. Saged langgeng dumugi salami lamiya. Paripurna risang pinanten saripit anggenipun ngaturaken sungkem pangabektos ing samangke. Tumuli sowan wonten ngarsanipun Rama dalasan ibu. Kaparwanini panjenenganipun Diayu Tri Maulida. Sungkem wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Bustomi. Ugi panjenenganipun Bagus Dedi Dores. Nyuwun idi palilah ngaturaken sungkem pangabektos dumateng ingkang ngampingi panjenenganipun Bapak Bustomi. Bekti dumateng ingkang Rama labet anget bila ingkang Rama wis sembata ngukir jiwa lan raga. Dadi lantaraning tuwuh parandene sumengkem dumateng ingkang Ibu labet anget bila ingkang Ibu kinarya papaning yoga brata salebeting nawa candra dasa ari sarta anggeliting wiwit alit dumuging akhir dewasa. Bebasan cilik digedhekake bodho kapinterake. Lir Gumanti ugi anggenipun risang pinanten sarimbit nyuwun idi palilah dumateng ngarsanipun Rama dalasan ibu dumuging paripurna. Sang Hyang para lenggah ingkang sinumba ing pakurmatan lumampahing adicara panggih ingkang sasu kepareng sampun dipun dherekaken panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga Isna Alfisalon ngaturaken king pandhuni kang tanpa pepindhan katurna dumateng panjenenganipun ingkang hamengku gatya mengku karya Bapak Bunyamin dalasan Ibu Murti Nem ugi panjenenganipun Bapak Bustomi linangkung dumateng risang pinanganten sarimbit. Namung saestu ugi kawula minangka suli atur saking panjenenganipun Bapak Bunyamin dalasan Ibu Murti ugi ngaturaken king panuwun ingkang tanpa pepindhan katurna dumateng panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga Isna Alfisalon keparang sampun pratisaken lumampahing adicara panggih Purwa Madya dumugi ngusana. Lagi yuk, lihat sini yuk, senyum semua yuk, ibu-ibu. Mas, oke 1, 2, 3. Sip. Lagi lihat ke sono lagi. Oke. Terima kasih yuk.
With words I miss her. We still talk like every day, but we don't talk in the same way that we used to. I'll move on and forget you. We could never see eye to eye, but either way, I like her 'cause she's smart, has strong